ya lembu kathah dipuntindakaken dening masyarakat mawi cara tradisional ing setunggaling kelompok. Mila mboten maipen kathah kelompok tani ternak ingkang ngrembaka minangka kangge sumbering wulu wetu warga nipun. Salah setunggalipun, inggih menika kelompok tani ternak lembu wonten ing dusun Ngepas Kidul Denwarjo Turis Sleman menika. Mugi-mugi arjo saweneh warga kelompok ternak ngendaraken pilih usaha petidaya lembu menika minangka kangge jagaing gesang. yambakipun gada setunggal induaan ingkang sak menika sampun gadai anakan cajah tiga produktivitassi pun induan lembu kanthi coro inseminasi buatan menika Kanyoto mamaken meh sah benttaun induan lembu gadaipun menika manak setunggal setunggal anakan lembu umur watawwis kalih tahunan kepara sampun pajeng dipun sate kani pengaos kali dosa yutorupiahpun nimpa rutin meken iki para siang galu enjangipun apa di paringi komboran menapa lajeng mm. kangge gawekani sesakit ingkang asring nerak lembu menika kados ingkang wonten perangan kupingipun wonten tanda menika kados bundi menika takin rumiyin wonten penyakit nggih yes, rutin Pak menika rutin yes. diperiksa kasehat vaksin yes. kangge nyukani pakan arebi ijeman, kadang tani ugi mboten sisah amargi sampun budidaya pakan jeman piyambak dene kangge ngawekani sumebaripun virus utawi sesakit kadang tani ternak tansah tembayatan kalian puskeswan kangge niti preksa lan vaksin kangge lembunipun ingkang dipun gatosaken kadang tani sakmenika mboten sanes karsianing kandang kangge ngawekani kadhaipun laler ingkang damel tatu mliginipun ing perangan Mripat